Handare sang pekik priya bagus kang kados kula. Estunipun olah kondo bagus kados kula. Ya bagus tenan kok. Nggih, awake dhewe ya dilem-lem dhewe. Sing bagus ki ora kok tegese namung pasuryanipun mboten ning tandang gawene anggone momong masyarakat wonten ing Majasta. Teges bagus lahir lan batin. Pak Gareng, Mas Gareng. Mas apa Pak apa Om to jane? Kakek. Ngeten, Kek. Jenengan wau niku kleru ning kok tetek. Lho, nggih pundi? Kleru ning teteke ra ukur-ukur. Nggih napa Pak? Enten mriku niku kula guyu terus wau niku. Karo kula nggih pundi? Babakan sumur bor wau lho. Lah nggih sumur bor. Jenengan niku kleru sak pole. Sing leres napa? Pompanisasi menika mboten mendhet saking sumur bor. Nah. Seneni. Nah, ora saka sumur bor. Ora saka sumur. Dadi saking sumber. Pompanisasi ingkang dipun ayahi kalian Bumdes Sutawijaya menika mendhetipun saking Bengawan Solo kalian Dengkeng. Kali Bengawan Solo kalian Kali Dengkeng. Mboten ngebul. Mboten ngebul. Ora ngebul. Wong jenengan wis suwe ora ngebul kok ya ngebul. Ngebul kok ngebul gandhen niku. Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus kang yung-yung selendang kuning kang saking wuke. Kowe iki ngopo? Anu Pak, anu keringet. Napa kebelet? Mboten Pak, keringete mili. Keringete mili. Jenengan niku ngagem rasukan abang niku nyenengke kula. Niki Bu nyenengke kabeh niki. Kula niku abang niku sak njaba jero niki Pak Abi danten saestu. Abang ketekan njaba jero niku diurusi. Abang kok iso tekan jero ki. Aku ki atiku barang ki ya aku ki senengane abang. Abang ki ana maksude. Abang ki aku bangga menjadi warga masyarakat Majasta. Aku bangga mempunyai Pak Rudi. Untuk itu aku harus bangga melanjutkan cita-citanya Pak Rudi. Ya, aku bangga menjadi masyarakat Majasta. Lah urung tukoke omah kene kok aku kok. Mboten sampeyan kok aku pengen melanjutkan cita-citane Pak Rudi niku karepe niku pripun? Napa jalan ke lurah teng mriki? Mboten tegese kula nyalonke lurah mriku ning anu nulak kali Pak Rudi mriki. Menawi ajeng nyawungke lurah teng mriki saged mawon, mboten napa-napa. Mboten Pak, mboten. Kula mbek makantun kerong taun kian. Mungkin bar niku terus pensiun. Wah nek umpama entuk aturan anyar mele Pak Rudi niki tenan Pak diusulke dadi lurah seumur hidup. Pun kesel Mas Gareng nggih. Dugi pundi Mas? Swara kurang permohono ning wasis hanggung-ngrung. Hanggung-ngrung marang bendara sang Dyah Ayu pijer nincangake jare. Oke nyincing nih. Nyincingke jare nyincing. Ah cincing. Ya. Bacotke terus tresno sesidheman. Nggih. Monggo pun lajengaken sugeng mirsani sedaya para warga kula sedayanipun matur suwun. Mbah Nur Pak Rudi sehat selalu panjang batar. Jenengan kan pun senior to nggih. Ngapunten nyun pamit nggih. Matur nuwun nggih. Pak Rudi ki kaya ini wasis pinter kok Mas. Pripun? Kaya pirsa nek kotak amal ki kono nggone. Oh ngono lho. Ayo
Jan tenan. Jan Piyai tenan wasis tenan pinter tenan Pak Rudi. Kok ngerti nek kono ki kotak amale sing wayahe dileboni. Wayahe dileboni. Luwe becik paten nono timbang bepisahan. Ditubanke Mas. Ya. Slomo.
Nuwun Pak Rudi. Tembange wis diaturke. Diaturke. Alhamdulillah. Digarap cara Tuban carane Mas dosen Sri Eko Widodo. Ngoten.